Majle, majle. Majle, punten dawuh nggih. Ora wis diweling karo wireng to, ora kena ngajar Begawan Durna. Are kok dikaya ngopo iki eyangku? Aku elek-elek karo sampeyan. Dasare apa Majle ngajar karo Begawan Durna? Sengit. Lah, ming perkara sengit kok ngajar? Yen yaki. Antasena. Piye, Mbak? Aku minta tolong ya Antasena. Ya wis tenang wae Simbah ora usah dadak wedi. Oh, padha kungger, ya mengko sing padha karo bapakmu syukur-syukur. Syukur kowe gelem nulungi karo aku ya Antasena. Heeh. Wis Majle mundur, mboten. Mundur, mboten durung tutuk ning ajar Durna. Iki mbahku Majle, ora peduli iki mbahmu apa dudu. Lho, kok ngono? Majle kok dadi kaya ngono karo aku? Mergane sampeyan ngewangi karo Begawan Durna, sapa sing ngewangi karo Begawan Durna? Mungsuhe Setyaki. Lho. Wani karo Antasena sing tak wedeni apamu. Terus Antasena terus. Nek ora diwaneni itu man wae Setyaki iki. Oh, konjur sak penake dhewe anggap aku iki apa aku iki digulung-gulung sampe nek kaya gawe martabak. Dijanake dijanake. Ah, wis. Mak cilik kudu duwe rasa welas asih. Mak cilik kudu duwe rasa tresna. Kula sampun mboten gadhah raos tresna. Kula sampun mboten gadhah raos welas asih kaliyan Begawan Durna. Iki mbahku lho, Lek. Ora perdulu kuwi mbahmu apa sapa. Sing kira-kira aku ra seneng tak jotosi. Oh, lah nek ngono salin perkara karo Antasena. Lho, nek pancen sampean ngewangi karo mbahmu, ayo. Bocah wingi sore. Wani karo wong tuwa, sepiro banggamu dijajal anak Werkudara karo Setyaki menang sapa wae lah kene markaning batimu bangga ta ayone. Thank you.
sewakan Pusono Sutra Maneka Warna. Sepak hospiten Udyono silat meriwang jagat karono silat dondo kau si sadik di sono sono sinabung lang melopes itu masih tantun lambang gudu dan tutur katilo tulo tulak melap dan baratio minur si tongo koma manis koro karono kio itu mim zaman guru final di tangan lalu tomang katu kapasaran yang gebito angun nenggeng relambang matumbo-tumbo Barma panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang Purwo Purwani gondoni narik rututing boso dumengku nongon musuroso yani naraso yokaraos mulat sayro kang roso mani bruhi diri roso mongso merumangsani lir jalmo ngilu kojo Jarwe musri nakup cak incar itu lo becius gemelar jeling pagliran jekis jati namil sani pagliran ringgit Purwo Suryo Condro Darun Kartiko Pinur Bogo Drating Kawoso Sahari Ratri Hangi Dari Bawono Purwo Tekeng Duksino Gilir Panti Teman Dati Petang Aning Dino Sasi Warsi Pintu Kang Sarto Abad Tetukulang Tangkar Temangkar Koyosi Rambun Koyo Jawa Pating Kerembiah Dadyo padang ingin kutu-kutu walang atogo Buron wanom yang buron doyo dadyo berana antan pawi jalan Padang terapangan nari sang bang rawi Ingin ngasa merbani jagat Mungguing jagat mitan duk mungup-mungup Mungguing hanggaran ingu gerabang merengangah Lamun kaiksi yayahan dilato bumi soyo dangu Sumunu sang bang arko Katon sama belak kanan kiri ngabang es menjenar Kaperbahan dari sang bang Basonto Tandu katoni jo royo-royo hamaku gunung Ingem biru moyo-moyo Pujo ing gunung kini melandaru kasir yang prabatono Lenggat lenggut Nganti kaya gunung makutomigo Tanpa tawis dangusulah ing kawo dasi Dene rar sangu poyo bugo garap tegal sawai Anglur seluruh tanah berdete sinam bisa sendonan Sesindenan Mikul garu lukuni Hanggiring rojo kayane Samane ono pirembagan somor wangi Sangi wargo saya tangguh saya inggil Katon nari jagat bis katon melok Dengan inggil berat papat lor gitu di tanggulon Sinari jagat kang samur budi yudo Rebut tejo, rebut kuwum Para derita dan ono yang madani Kekuming projo, ingin dro prasto Yang amarto, yang cinta kopuro Yang botono kawarso
Marumong ngibur kaya satu setara untuk kaya sewu dan sangkep tetigo. Kurang nunggoro ngamarto dumati sangking kulu bebanjaran. Singa sepantu yo benawi tinampu mbak samudra berang langut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapanto uruting cokrowolo. Wana-wana cakring wisik. Samane kineping jurang corong kinepung gua sirung. Kinario susuing peksilawet nyang sarang burung. Umun rugi pasisiran tersasono jembar kebeganing pasir gumelari garis pinggir. Tanung Tuhan rembuyung, uruyo-uruyo karang getri. Uruwiro-wiro ning lopo pratundo bimi subur. Pasinten mawur. Satengah tandur tangkar tumangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung kebanjengan hangerang sang langit. Linggak-linggok lampahing tuh yang mijil saking sendang-sendang. Mening tertane, ilinya pinoro-poro pelayani tinapi waduk. Binendung-bendung, kinaryo hanini sawah. Miang pategalaning norongi semua. Wekel panglaing tetanen bebasan tan ono bisa cengkang kang selo. Sadaya tinanduran tantulu kang murakabitan yo badari sriha gelaring pasap binam. Kayah rukmi sari kang pinangku pertiwi. Patokane nunggu pulau wijeng ngang rembuyung gegodongane hambiyet woi. Nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung. Sadaya tan kuciwa cinawi dukun kang maweh kesarasaning diri. Ingon-ingon rojo kaya pitiwen sang-sang merboko. Lamun jangak gelaring pangonan. Lamun panci serap, suryo samyo mulih marang kandangi diwi-diwi. Datan ono carane kandang nganggukin anjing palang. Labet tepi saking tindak dulu jonyo cuti. Samyo sayak saiko kapti. Akari luguring nuso, bongso, tuwi negari ngamarto. Ono gungimbangin gunung hanggung, rinak somre, lestari runtu murun terah tumerah. Sadaya dadur gruganing lingkungan langkung-langkung lampu to tiraliti jalma sampo sambet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsara sinang saya tebih wada winada anana mung samat sinamatan daya dinayan sawijuju semapan jantring jiban ing wiriji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya. Kenging binasa kene negari ngamarta nalika semana lagi ngancik marang jaman kencana. Anja kunjung pasir pawukir. Loh jinawi gemah ripah karta tata turaharja. Dasar negara gedhe ubure padang jagate dhuwur kukuse. Turta adoh kuncarane. Turta kasusreng manca praja. Lah sinten to wau? Ngasta pusarane ngadil praja ngamarta wonang nusantara dosa ramaning sang nata. Dosa raning 10 nama wis mestani juluk sarung to Prabu Sri Darma Kusuma. Ya Prabu Puntadewa, ya Guna Talikrama, ya Sangajata Satru, ya Sedha Dwija Kangka. Nalika kepakuning bumi ngganggung jejegaken kautaman. Risa juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating Bathara. Yayasang Hyang Bathara Darma Angge Jawantah. Binayang bayang sangganing hapsoro hapri saking kaswargan. Pinjagan der belabar sangganing keng nayoke samyo gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atopan dengkul bila datan gantung sangganing koro anung anung tungguling perut sehingga marto tuhin datan gantung sangganing koro kateng. Ingin katernal ngagrah bergagah yayah prayit nenggewo menikoto warnani panenggak paduwa satur yang jodhi pati Raden Hario Werkudo ya Broto Seno ya Wijo Seno ya Kusumo Yudo ya Sang Kusumo Dilogo ya Sang Gondo Astrat Mojo Sadro Gagal Bidokso Kudek Wok Simbarar Jojo Turto Kasungan Kasekteni Nangkung bebasan tinatah mendat jinoro menter tibak bengkung sinuduk utung Raden Werkudara jinajaran ingkang rayi satra panengah Pandhawa lenggah madaning kasatriyan Madukara kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Kunti Dwi Batso ya Sang Mahabahu ya Sang Kalidi ya Dudha Kesa ya Bambang Margana
satu bagus tanpa cacat goyo tejo pengawak tirto amlu jenar goyo kencono sinangling turto kundang gadi lananging jagat lancuring bawono dodan gantun wara giling mandu satru yang sawu jajar kekasih Raden Akula nalika sumanten sang katong leden nandang dukito krono dodan sumanipun kadang ora gil satru yang bumiro tamu Raden Sadewa mila sigura ngarawahaken nata agunging Darawati sanata Prabu Bathara Kresna riwuh nyolenggah madaning Gatulaya para during pangidering wonten ya sing mangandika sanata Prabu Darma Kusuma nadyan pasewakan katingal idem jinem nadyan kegodhongan tang obah samirana batal mampah para during mangkid sanata dering keparang medhar pangandikan dadak sakoleng mangke kawis tinggal kapirang swara bendi munya mangungkung katondo bilih sanata rasa medhar pangandikan dadi kumangulo jiring pangandika sanata Prabu Darma Kusuma ingkang dereng kababaring lisan Stop.
tenon ning pase wakan pusana maneka warna banyo kang so merat kenyaring tejo lalewa sisiring dadet pung pung wimbo kekondom re
mangkyo darajating praja kawuryan mursunya ruri ora mangreng ing ukara karana tanpa paluki atilar silastu Sujono Sarjono Kalulun Koloti Do Tidem Tandaning Do Mati Karoban rubi itu Agung mugi ngayomono marang projek ngamarto sak isinipun nun mangke koko prabu dereng sawetawis dangu rawu paduka kanjeng koko prabu jimat semban kulo koko prabu pengayoman kulo Durawati sarawu paduka kulo ngaturaken pasegan wana krami kunjuk sandhap padha paduka kanjeng koko prabu Ndoroko semban kulo Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangistu ngono wayah Bathara jagat. Lho nggih Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Ngraka Indrawati, dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngamarta. Asung masanipun Yayi Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah. Namung kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngraka Kunjuk Kresna paduka Yayi Prabu. Kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pun disundhaka panglingga murda. Amawakana kabagyaning gesang kula Koko Prabu boten langkung. Kaskecakna anggen jengandika lenggah kaicalna durgama sangga runggi. Lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing Datulaya Praja Ngamarta Koko Prabu Ndarawati. Kawula nok-nok-nok nenggih Yayi. Sampun mboten kirang prayu nggih piswanipun ing Ngraka Ndarawati. Titik kelenggan sak mangke menika Yayi Prabu Ngamarta. Wah. Kresna kakangku. Nadyan aku hadir menjadi mati. Ngaturake sembah. Kunjuk kersane Kresna kakangku. Sawetara lenggah ana ing Datulaya Praja Ngamarta Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Orkudara ya. Ndak tampa siap diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Werkudara. Ndak gegem dadi aki jimat. Ora liwat prayogakno ana lenggah ana ing Datulaya Praja Ngamarta Kresna kakangku. Yayi kaya wis ora kepenak praptanipun Kakang Ngamarta dina samengko iki Dimas
Dimas Werkudara kadangku Yayi Bratasena nadyan kula Kakang Prabu kepareng ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandhawu putu paduka Kanjeng Kakang Prabu. Iya ya Arjuna ndak tompa karya bombong penggalian pun Kakang ora liwat pangestune pun Kakang Tampanana kula mendinga jimat pangpih dayan ana ing kasantosan. Mugi kasekake cakno anggen jengan dika lenggah Kakang Prabu. Arjuna kaya wis ora kon kepenak. Praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki Dimas. Kadangipun Kakang Yayi Arjuna. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Prabu. Kadangku Yayi nek kula ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana, Yayi nek kula, iya kula pun dinggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Paring mangestu paduka Kanjeng Kakang Prabu amawakna kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekake cakno anggen jengan dika lenggah. Iya nek kula kaya wis ora kurang penak praptanipun Kakang. Ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki Yayi nekula. Kakang Prabu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadana. Dene dinten sak mangke kula wonten nangrawaken paduka Kanjeng Kakang Prabu ing Ndarawati wonten Praja Ngamarta. Lumantar nawala ingkang sampun nglaturaken paduka Kanjeng Kakang Prabu. Mila Kakang Prabu gandheng sak mangke sampun kepareng tedhak wonten Praja Ngamarta. Wontena suka lilaning penggali paduka anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ing rayi Ngamarta pun Dharma Kusuma anggen kula sampun wonten cumalen ngrawuhaken paduka Kanjeng Kakang Prabu Ndarawati Kakang Prabu Yayi kula nuwun mangapunten estunipun mangandikan kados mekaten menika sampun ngatos kawiyos sing pangandikan krana jagat menika sampun dados pasen bilih ing ngroke Ndarawati menika dados pepayunging para Pandhawa, pengayomaning para Pandhawa miwah wonten ugi ing sami mestani bilih kula menika pujangganing para Pandhawa. Mila mboten memokal ngibaratipun Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nete kantun tansah tetarosan lawan ing ngroke Ndarawati. Mila sareng kula nampi nawala tumuntun kula gelak lampah kula prapting negari Ngamarta daya-daya ngawuningani menapa sababipun dene paduka Yayi Prabu angaturi sowanipun ing Ngroko lumantar nawala ingkang sampun kula tampi sasampunipun ing Ngroko prapting negari Ngamarta paduka Yayi Prabu nembe pejagung madyaning Gatulaya lan pepak ander para nayok lan punggawa namung wonten tandha pitaken saklebeting manah kula. Lah kok ngantos sak mangke paningalipun ing Ngroko Ndarawati mulat dateng para Pandhawa menika ketingal wonten ing kenggutang Yayi menawi kepareng kawedaning kathah tumunten kababarna menapa to sababipun dene kadang kula ragil pun Yayi Sadewa mboten ketingal sowan menawi kepareng kawedaning kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi kula mboten badhe ameksa tuwin anjiat paduka Yayi Prabu kedah paring mangandikan dateng Ngroko Ndarawati namung semantena menawi Ngroko dipun parengaken mangertosi monggo latri paring dawuh wonten menapa dene Pandhawa sak mangke namung sekawan cacahipun Yayi Hendrah ingkang puswita rum kasilreng samirana mri sekar kadu renaning driya
Prabu jimat semban kulo menawi sak mangke kapitang menika kalpatan kulo badhe kulo dodo nanging ewa semanten kulo badhe anjlentrehaken menggah menapa to sababipun dene kadang kulo pun nyayi sadewa sawetawis nilar dhateng kasatriyan bumi rotawu malah boten sowan wonten negari Ngamarta yayi syukur menawi ingkang rak dipun keparengaken ngawuningani menapa to sababipun dene kadang kula Yayi Sedewa mboten pareng sampun negari Ngamarta. Ing satunggiling wanci ingkang rayi ing Ngamarta nglempakaken sanggyaning para kadang. Jangkep inggih menika pun kadang kula Werkudara Janaka miwah kembar. Suraosipun pirembagan namung muhum. Anggen kula munjuk atur utawi kula paring pangandikan dhateng kadang kula sekawan cacahipun. Ingkang estunipun ingkang rayi menika mboten pantes menungko dados tetuwangganing para Pandhawa. Ing nyatanipun ingkang rayi menika mboten trep menawi katanding tuwin katraju dhateng katrimaning gesang kadang kula kekalih inggih menika pun Werkudara tuwin Arjuna. Nanging gandheng jumenengipun Puntadewa menika minangka dados pambayuning Pandhawa. Mila kados menapa kawontenanipun kula kedah saged tuwin kula kedah wantun dipun dapuk minangka dados tetuwangganing para Pandhawa Kaka Prabu jumeneng wonten negari Ngamarta inggih yai lerking pirembagan sak mangke dumugi wonten anggenipun sampun sami nampi kanugrahan kamulyan derajat pangkat tuwin kawibawan Pandhawa mboten kekirangan wimbuh sak mangke Pandhawa gangsal jangkep sampun kedugian nampi wahyu minangka dados kekuataning lair batosipun para Pandhawa. Kaka Prabu prisa piyambak selaminipun gesang ingkang rayipun Puntadewa menika sampun kedunungan wahyu inggih menika pun wahyu dharma. Duk nalika wonten kraman wonten negari Ngamarta satunggiling brahmana yaksa Kaka Prabu tantu kemutan inggih yai wahyu dharma ingkang sampun mapan wonten nganipun Nyai Prabu Darma Kusuma wontene kadang pun Werkudara menika manah langkung katrimah gesangipun krana piyambakipun sampun saged amanggihaken ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi sastra cetha paripurneng wangsit ingkang inisik dening Sang Ruci Bathara mapan wonten satengahing samudra. Jernyatanipun titah ingkang gumelar wonten ing jagat menika awis-awis ingkang saged pinanggih kelawan ingkang nyipta sarta saged pinanggih ingkang maha kawasa kejawi amung kadang kula pun Werkudara. Sakmenika kadang kula Arjuna sampun marambah makaping-kaping pikantuk ayu bebasan sampun boten saged kawicak ing driji. Wahyu menapa kewon tinampi dening kadang kula pun Arjuna. Dene ingkang pungkasan Arjuna nampi wahyu lalananging jagat lan curing bawana inggih menika ing winastan wahyu purbaningrat. Kaka Prabu gumarenggeng pirembagan antawisipun kula lan para kadang satemah dumugi wonten kadang kula Sedewa piranganipun Pandhawa ingkang dereng kedunungan wahyu menika namung kadang kula kembar mongko antawisipun aku lan Sedewa menika kalih-kalih ngatunggal bebasan raga loro nyawa setunggal nanging sak mangke kula mboten wantun nyendhu dhateng menapa ing lirampan dening kadang kula kembar nanging dumadakan rayi paduka ing Jodipati tumuntun paring dawuh kelawan kadang kula pun kembar ingkang sak mangke mbok menawi dados sarana anggenipun kadang kula pun Sadewa minglasake negari Ngamarta krana cinocoking pangandikanipun kadang sepuhipun inggih menika kadang kula pun Bratasena jagat waisaning ngumbotara wayang tur jagat Werkudara nggih
apa pancen bener ngendikan iki ya Prabu Darmakusuma? Yo. Takoni. Pancen aku sing nendu swara karo kembar. Werkudara. Ih. Kowe ora kelingan po? Hm? Adimu niku lho Sedewa kuwi wiwit lahir ditinggal mati wong tuane. Mongko bapakne ora ana, ibune ya ora ana. Ing kudune momong marang kembar kuwi Sira Dimas Haryo Werkudara. Mula telaten ana lambe ati ning kembar. Aja banget-banget ngono nyocok marang rasane kembar. Bose. Yen kembar adiku Nuklo Sedewa iki isih bocah, mestine wajib tak gendong, wajib tak dulang, wajib tak tuntun, tak dunungke barang sing apik, tak konyingkiri barang sing elek. Yen isih bocah, nanging kembar iki wis dewasa. Kembar wis tumangkar pikire. Wis iso ngrumbahake asta, jangkahake sikil. Wis ora wancine dimong meneh. Carane pik manuk dimabur sesoba golek pangan dhewe. Kuwi tumrap Werkudara. Mula carane Werkudara ngajari karo adi-adine, ya kaya ngono kuwi. Tak cocok rasane. Ning niatku ora nduk larani atine karo Nekula Sedewa babar pisan ora. Ming kinarya pamecut supaya tumangkar budine, supaya enggal budidaya gayuh kanugrahan. Merga ya mung kari Nekula Sedewa sing durung tau entuk kanugrahan. Mula bareng aku matur ngersaning barep kakangku, lereke aku matur marang barep, nanging sejatine aku nyenggol karo kahanane Nekula Sedewa. Sajai Sedewa ora dadi karepe. Mulai nganti dina iki wis ana sak candra lunga saka kasatriyan Bumi Ratawu. Lunga saka Nekula Ngamarta. Ning tumrap Werkudara lungane kembar. Kuwi tumrap aku ora perlu digoleki. Lho kok sik? Lah kok sing dimatur yen to lungane kembar ora perlu digoleki iki sebab apa? Kresna kakangku. Yen lungane kembar kuwi duwe kekayuan sing becik, duwe kekayuan sing apik. Aja disarusiku, aja digodho rencana. Wis ben tumangkar pikire. Nang yen lunane kembar mung bakal mbudhak banyu bening, wajibe digoleki dielekake. Mbok menawa sarana tak wenehi swara kaya mengkono. Nekula utawa Sedewa lunga saka kasatriyan Bumi Ratawu. Sarta banjur upaya golek kanugrahan. Wah, tumrap Werkudara. Nggonku nyengeni karo si Sedewa mau. Mujudake sewijining bab ing nggawe pemareming atining Werkudara. Ngono Dimas, yo. Mula jombok luputke aku. Panjen niat tak suarani supaya ndang tumangkar pikire. Sebab tumrap aku wong sing nampa pangandikaning wong liya, monokani petung ingkang ganep mesti bakal dadi pamecut. Nang yen kembar nampa apa sing tak ucapake dinggo lara ati, dinggo nelongso, wekasan petungane kadang tuwa ora tresna karo kadang taruna. Wah, tekesi bocah kuwi urung iso mikir. Tekesi bocah kuwi bundel pikirane. Disuarani wong gerang ora dipetung, ora dinalar, ming dipangan wutuh. Kanthi cara mengkono tekan sok tuwek, Nekula Sedewa ora bakal tumangkar pikire gayuh kanugrahan. Bener, Yayi? Yo. Saka pangandikaning si Adi ngemengkono mau atur si Adi tumrapun kakang pun kakang matuk lan gathuk. Nanging mbok yo sesa-sesa. Tegese sesa-sesa piye? Mulat karo kahananing si kembar, mulat karo watekaning si kembar. Watekaning kembar adimu kuwi kepiye? Yen pancen ora kuat disuarani kanthi suaraning si Adi, yo aja mbok suarani kanggo tembung sing kasar. Nanging kandhanana kanthi alus-alus kanthi becik-becik. Kresna kakangku. Werkudara piye? Kudune ora usah dadi suarani. Nekula Sedewa kuwi wis mulat karo kahanane kadang-kadange. Lho, mulat karo kahanan kadang-kadange piye? Werkudara tau tadi golek wahyu. Janaka pirang-pirang wahyu dunungan ana ning awake Janaka. Yen kembar kuwi dadi adiku, mestine nonton karo kahanane kadange kuwo. Kakang Mas Werkudara golek wahyu. Kang Mas Janaka golek wahyu. Kok aku mung meneng wae ning kasatriyan ora budidaya. Yen tumrap wong sing nalare ganep, wong tumrap wong sing pamikire kuwi pamikir sing pinter. Weruh kakang-kakange golek kanugrahan lan tentu sing tawang wonten pepalang ingkang mepalangi dhateng lelampahanipun pun Sedewa sinten ingkang badhe kapitunan.
mboten purung namung kadang ordo ingkang mangke dipun lepataken dening para kawula dening mboten saged paring pangayoman dhateng kadang taruna. Mila Koko Prabu, dinten sak mangke kula nyuwun ing pratikul paduka Kanjeng Koko Prabu menggah kados pundi menapa inggih sedaya dipun upaya wonten pundi papan lenggahipun kadang kula pun wragil nanging menawi Koko Prabu condong kalian aturipun di Masar Kudoro inggih sumangga kula kantun derek nanging menawi wonten bobol boroting lelampahan alit sedaya nandhang sakit agripun katriwan dan wonten ing margi sinten ingkang badhe tanggel jawab perkawis punika lan sinten ingkang badhe nambah reraosanipun kawula-kawula tumrap kadang redanipun sadewa Koko Prabu. Sikra-sikra yang permana kanca sikra raken nawang sesangka sing sang kapun sedewa. Oh, kula aturi Blaka Suta kemawon, Ger. Kula aturi Blaka Suta blakotan terus terang. Menawi panjenengan boten purun sumandhar ing Gading Astina, menika malah langkung prayogi tinimbangane mubeng minger rembuke ora karu-karuan. Nuwun sewu. Sing mubeng minger rembuke menika sinten kula tak nyuwun pirsa. Sing mubeng minger rembuke menika sinten? Kula menika kak matur menapa wontenipun supados sedaya menika padhang. Ngamarta ya padhang, Ngastina ya katon trontong-trontong pepadange. Namung kula matur panjenengan kula aturi madosi kadang kula yayi sedewa. Nek panjenengan saged madosi, tumuntun saged ngendikaken wonten pundi lenggahipun kadang kula sedewa. Kula budal penemban, kula budal. Lho ra penak to. Lho nun sewu. Kaya ngene kok dinggo angel menika sing angel wonten pundi? Kula sing angel. Kula sing kesulitan. Angel babakan menapa? Ngupadi wonten pundi durungipun anak kula Prastawa? Lho, ngendikanipun kula wau ngertos. Ngendikanipun panjenengan menika pendhita lantip panggraitane, ngendikanipun panjenengan menika pandhita ingkang wasis wasiteng ngesti. Lah nek pancen pendhita wasis tenan, mung kari paring dawuh. Mung kari paring dawuh Yai Prabu utawi anak Prabu sedewa sak menika mapan wonten ing mriki. Lah gandeng panjenengan boten saged paring dawuh, lah nggih nyuwun pamuntun kula boten badhe bidal wonten Garing Astina. Malah kula saged mestani panjenengan menika kula nuwun sewu lho. Jebul sing putih menika namung serban kalian ketunipun ning penggalih panjenengan menika lorek. Nuwun sewu. Saged mestani pendhita ndok bosok jabane putih katone suci katone pinter ning jerone mambu kula nuwun sewu. Wes panjenengan menika ngerti kok menapa nggih? Sitik omonganmu ning nyocok ning ati Kresna keparat kowe. Ingkang sekawit kowe kuwi wong tuwa aku ya wong tuwa. Wajibe perkara iki dirembuk kanthi becik-becik, dirembuk kanthi apik. Kanthi rembuk bedamen supaya aja nganti dadi regejegan, aja nganti dadi ponco bakah. Ning bareng kowe ngunekke to pendhita Durna iki pendhita ndok bosok. Oh, lah kok lara ning ati. Kula nuwun sewu. Menawi sampun mampang-mampang kados mekaten menika seripun kados pundi kula nantun nderek. Kula kantun nderek mumpung sak mangke Setyaki mbon-mbon nderek sowan. Anane ping Kresna karo Durna. Panjenengan kersanipun pripun? Nek sampean mengkene bengok-bengok nganti keseron krungu Setyaki nek ana pendhita dilarak Setyaki kula ora tanggung jawab lho. Napa onten wonge? Onten. Teng pundi? Wonten Jawi. Namung Setyaki sawetawis kula dawuh supados ndelik. Ana tenan wae. Panjenengan mboten pitados, ora ana alame kok Kresna kok ora ditutke Setyaki iki ora ana alame. Sampeyan kok ngatur kemawon. Sampeyan gelem kula boyong apa ora? Lho. Nek kula gelem, nek panjenengan gelem tegese anak Prabu Darawati iki netepi minangka dadi darmaning Sang Hyang Bathara Wisnu. Ketulung marang sak pepadane, gawe tentreming jagat. Gawe kabagyaning wong sak Jagat Raya. Nek sampean ora gelem tak boyong nang Garang Astina. Oh, nuwun
nuwun sewu, cetha Ratu Darawati ku yang titis Wisnu mung kandheng ning panguncap, mung kandheng ning pekabaran. Ning sampean dudu titis sing Wisnu, sampean ratu watak Ayangkara budine Candala. Mangga rumiyin, sampean ngarani kaya ngono dasar ngopo? Lho, dasare sampean ora gelem tulung marang anak Prabu Duryudana. Sampean malah gawe dak-daning pasulayan perkara niki, dak mang dadake pasulayan. Kula nuwun sewu, sing dadake pasulayan sapa? Wong mau kula niku bukan apik-apik sampean sing nesu-nesu kaya ngono. Malah maune sampean wis ora basa karo Nata Ndarawati, wis ngilangke tata krama. Sing marahi pasulayan sapa kula tak takon? Wah, Kresna kakangku. Werku dur ora sampe melu-melu. Kowe arep muni yen to Durna iki gurumu to? Iya to? Kowe arep muni yen to Durna kuwi gurumu, terus kowe arep mbelani Begawan Durna. Ya ngono apa piye? Aku mung ngelingke. Aku ra edan. Wah, ya wis. Ya wis. Wis meneng. Yo. Nek kowe arep ngewangi karo Begawan Durna kena, ora apa-apa. Apa mbok anggap aku tok rubut loro aku wedi wae. Aja kok meng kowe seswane sing ditresnani sing jeneng Janaka sing dirangkul-rangkul saben dina kuwi kon ngewangi sisan aku ora wedi. Wah, sampun Kang Mas Kendel mawon. Mboten sisa tumut-tumut perkawis menika. Yang ngono apa aku kudu ngrudha paripeksa karo Begak Nata Ndarawati? Lho menawi panjenengan badhe ngrudha paripeksa kaliyan Nata Ndarawati, ini kula semanggaken, kula mboten menapa-menapa. Nadyan kadang-kadang kula para Pandhawa mboten sabiyantu kaliyan kula amargi para Pandhawa ajrih karo bapa gurune sing wajib disembah-sembah, sing wajib disunggi-sunggi wong papat. Oh, atos iki. Atos iki. Disunggi-sunggi kok wong papat padhake bandosa ya, ha. Oh, menawi mboten purun titen ana, tarudha paripeksa. Mboten wonten mriki papanipun tiyang paben, mboten sae wonten Jawi men ban. Monggo. Kenging menapa namung tetulung dateng Koko Prabu Ngastina kemawon paduka sajakipun awel miwah mboten purun tedhak wonten negari Ngastina. Nuwun sewu Yayi. Menapa Yayi Prabu pitados kalian menapa dipun ngendikaken Begawan Durna kula wau? Inggih. Krana panjenenganipun menika pandhita tur sampun yuswanipun sampun sepuh. Tertentu kemawon boten badhe paring pangandikan ing nglerekipun boten wonten nyatanipun. Kula nuwun sewu. Menawi tiyang sanes tertentu mekaten
ning yen wong Ngastina saya tuwa menika saya akeh legara. Mekaten, inggih. Sampun to pitados kaliyan kula. Jalan kula nun sewu wiwit mudhanipun sampun winelek dhateng ilmu ingkang boten nyata. Wekasan menapa dipun ngendikaken Bapak Dono menika tumrap kula namung kinaryo abang-abang lambe. Tegesipun boten wonten nyatanipun menika namung kinaryo pawadan kemawon. Sumados ingkang kula kenging Dorowati sowan dhateng negari Ngastina, tumuntun sasampunipun kula sowan wonten negari Ngastina badhe dipun jangka pejahipun ingkang raka. Krana wiwit rumiyin dumugi sak mangke menika Kurawa lan sedaya punggawanipun menika sampun ngertos yen kekuataning Pandhawa menika dumunung ana ing pujangganing Pandhawa inggih menika Nata Ndarawati. Nek Pandhawa ora sinanding karo Prabu Kresna, tiyang ingkang badhe damel cintrakanipun para Pandhawa menika bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Mila kula menika awis-awis sowan dhateng negaring Ngastina awit bebasanipun kula menika manjing wonten ing kandhang Sima. Koko Prabu mekaten. Mila sak mangke kula nyuwun pangapunten paripaksa kula radi angkembari pangwasipun Begawan Durna. Inggih. Nanging menawi nganti ngantos sak mangke Begawan Durna bapa menemban nganti para sata Kurawa tuwin ngamuk punggung wonten negari Ngamarta kados pundi, Yayi? Nadyan kula namung beto kadang kula pun setyaki. Nanging menawi kadang kula para Pandhawa mboten purun sabiyantu. Utamanipun Werkudara Janaka mboten purun sabiyantu kalian ingkang raka ing Ndarawati. Miwah Werkudara mboten purun dhawuhaken anak-anakipun supados bantu dhateng raka ing Ndarawati. Kula mboten menapa-menapa. Kula kinten setyaki sampun saged ngrampungi pakaryan. Wah, aja ngono. Aku bakal bantu Kresna kakangku. Werkudara, aja dipeksa lho rasane ya. Aja mbok peksa. Mbok peksa piye? Si adik kuwi siswane Begawan Durna. Durna kuwi banget mbok ajeni. Kok kowe arep bantu karo pon kakang ki apa kowe bakal wani karo gurumu? Wah, mula aku matur aja mbok peksa. Yen rasamu tumpangsuh, rasamu bingung, selehno wae. Ora usah mikir aku, ora usah mikir Begawan Durna. Kowe merdika, ora melu ngendi-endi. Lemu dadi siswane Begawan Durna ora kregetan marang kelakuanmu. Lemu dadi kadanging Nata Ndarawati ora bakal aku duwe pikiran ala kelawan Werkudara. Wis ora usah melu-melu tak tandangani dhewe. Ora. Aku bakal ngewangi karo kowe. Pitukane abot lho. Abot piye? Nek nganti kowe dipecat dadi siswane Begawan Durna. Hm? Ayo piye? Wah, ya wis ben ora apa-apa. Waton aku mbok tampa dadi siswamu, aku wis trima. Ngelmuku ora ana, aku kuwi ora duwe apa jenenge kuwi tirta pawitra maning suci sing dicoba diteteske wong sak nggon-nggon kuwi. Aku ora duwe. Sastra cetha paripurning wangsit, ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi, aku ora duwe. Mongko kuwi ngelmu sing tok peng-pengke. Wah, aku wis duwe. Yen kowe butuh ilmu liya mongko sing tok jaluk. Aku ora iso ngandhake kowe engko getun. Wis bener suwita Begawan Durna kuwi pendhita kondang monyor-monyor lantip waskitengesti ngerti sadurunge winarah. Ngerti sadurunge digawe. Durna kuwi ampuh lho aja nganti kowe disebratke dadi siswane. Nek kowe disebratke dadi siswane kowe arep suwita karo sapa coba? Ora ana sing tok suwitani. Ora ana sing iso ngembari marang panguwasane Begawan Durna. Wis bener kowe iki Suwita Durna kowe wis bener. Wah, ora penak omonganmu. Katone kowe iki ngandani karo aku ning jane kowe ngidak-idak karo aku. Lho, sing ngidak-idak iki sapa? Ora ana wong ngidak-idak. Wah, ya wis ben, sing wis kelakon ya wis kelakon. Entuk ora entuk aku ngewangi karo kowe. Nyingkirke para sata Kurawa. Lahir batin? Lahir batin. Ora kepeksa? Ora. Tenan lho iki. Yo. Nek upama mengko Durna ketemu adikku Setyaki diajar kowe piye? Ya yes, ben. Tenan? Yo ning ora tenanan. Lho kok iya ning ora tenanan piye? Wah, senjaki nek ngajar Durna ngawur nganggo bataku bareng. Aku sok ora tegel nganggo tangan ora apa-apa. Lah wong ae bocah nekat kok. Nek ikhlas ikhlas, nek ora ya ora usah ora apa-apa. Yo wis ikhlas. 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 Lahir batin. Lahir batin. Koko Rabu, lha ana kula rencang ki paduka. Tembung kok ora akeh-akeh.
mengkoyo nalika aku ngandhakake bab iki mau kelawan Werkudara. Kira-kira wis agora? Nggih, kula saga. Lahir batin Janaka, lahir batos wa Prabu. Ya ta yen pancen kaya mangkono. Pun ngakang wong kari manut. Lajeng kemaramat duka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Yayi. Menawi mangke ngedhari ngamarta menika sampun ketinggal padhang. Tuwin sak mangke Bapa Durna lan sak kurawanipun sampun mundur saking negari Ngamarta. Kula nyuwun pamit. Koko Prabu badhe tedhak dhateng pundi? Badhe ngupaya kadang kula pun sedewa. Mboten pati mati kula kundur wonten negari Ngamarta utawi kula wangsul dhateng Prajengin Dra Prasta. Menawi mboten gandeng astanipun kadang kula wragil, Yai Prabu. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene paduka tansah nggatosaken dhateng kawontenanipun para Pandhawa. Werkudara, nggih. Dawuhna anak-anakmu supaya nyingkirake para Sata Kurawa. Yo, ngestoke dawuh. Arjuna, wonten dawuh. Tatanan para kawula lan wadya bala aja nganti ana ing kesempyok ing ngaradan. Nun nggih ngestaken dawuh Koko Prabu. Nyuwun pamit tambahing pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik nekula wonten timbalan. Ora usah dadak mbok pitung nganggo pengatimu ingkang jero. Percaya marang Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Sawise wis paring pangandikan sagung ngupaya kelawan adimu mesti bakal bali marang Praja Ngamarta. Nok nengistaken dawuh. Budhal kang padha sembah ingsun kundur ngedaton. Kawula nok nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kadangku yayi nekula. Purna gatining pananggilan. Sanata sukundur kedaton jlok saking dampar kethono kinapit gambaran gading. Kadhelaken sangganing Purumban Cethi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingin sampeyan ngambil upacara ning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Nararata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararata wau. Pari purna sang
lagune meh arep entek kok urung jedul. Lah kupupuran urung rampung. Wis saking akeh diparingi yuk ya dipinangkani. Heeh. Kersakan menapa Pak Tumiyono? Bajing loncat kemaranipun ya bajing. Bapak Tumiyono matur sembah nuwun peparing penjenengan kala wingi wonten Cawas sampun cemendhel kagem kula. Alhamdulillah. Mbok-mbok ke apa? Suntik kabeh. Sembah nuwun pun ngupeni kanca-kanca seniman penyanyi tresna budaya. Nggih. Ya. Ayo nak bajing loncat Mbak Ayu Purwo. Bawa rumi. Lestari Arundo Inces. Nek kuwi ngapa? Ya. Bawani Mbak. Gunung so Sunda iki. Ya. Gunung Semadang Katunjang Telaga dijogeti ora Mbak Mimin kok kaya wis megam-megam. Nggih, Mbak Apri menika badhe njogeti, nggih. Kok tak ndok. Ora kaya nek wong loro ya, wis ayo. Iya. Ayo Nduk, ayo. Tepase wae kaya tepas penari anak TK. Ya wis ben lah apa-apa. Mangga, yo. Thank you.
stamina nih Mbak Apri ini luar biasa tenane. Iya. Sing siji mung jegat dulu latih. Nembe Gartini menika benten Kang Mas. Ya. Bajing lu. Ya. Bajing lu. Thank you.
Ya. Yes, sampun. Wis diaturake, matur sembah nuwun, Mbak. Ayu, ya. Tur karo iki ya nganu ya nek ora kok kedawan. Ya, wektune ya dipontho-pontho. Mula matur karo Mbak Apri, Mbak Mimin, ya dipedhot semene sik engko gara-gara diteruske ben panjenengane maring pangandikan kagem para warga kewagon kene. Ya, monggo. Mugi-mugi tradisi saparan dukuh kewagon mriki tetep lestantun, tetep lestari, mboten sekedar cerita mawon, nanging tetep berkelanjutan ya, Nduk. Oke, sansaya rumah katanipun kekadangan, panyunan pandonga kagem para luhur ingkang sampun memperjuangke wilayah kewagon mriki lan ugi anggen pados pangupa jiwa miwah tetanen, miwah maliginipun ingkang damel gendeng, botol lan sakdiripun sedaya lancar samung kawisipun. Amin. Rahmat gawe gapura menawi lepat nyuwun pangapura. Satu pesan dari kami, tetap cintai seni dan budaya, jauhi narkoba dan dekati waria. Tan samar pamaring. Sinuk maya winaya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati Ong. Ora toko yang mapan wonten gumbet sanggar sangar. Menogan toko capun oleh kusemanten begawan durna iki medal jawi. Ngawe sanggaring kula soto kula pating bleber. Kaya tirta mludhak garing garatan. Sang Rekyono Patih undang Prawadya Bala. Prawadya Bala saweka kobar kurnang pok sur tambur miyang suling.
Basa tambur miyang suling pepanden talutak miyang bandiro kakondo mawarno-warno om om kakang Durna priye kabare anggone si kakang pengin boyong. Iya kuwi sih nuwun Prabu Ndarawati entuk gawe apa ora. Wah, waripun meremban pikantuk damel menapa mboten. Anggen jengandika badhe mboyong kok Prabu Ndarawati kepareng kok ingkang putra ing Banjar Jungo. Pun tur sasana Cemadung lawula. Kok ketingalipun pasuryanipun suntrut kados mekaten menika wonten menapa? Bapa Duno Putra pun Surtaji Cemadung Dawu. Bapa Merban Putra pun Karto Marmo Cemadung Dawu. Kanjeng Rama ingkang Putra pun Suwantama Cemadung Dawu. Dicuni wonten dawuh Kakang. Ah, nyatane jebul angel dikrama apus. Nalendra ing Darawati tu nalendra ingkang wicaksana. Nggih, Kakang Durna. Nadan kula wis gawe-gawe karti sampeka. Yen ta rawuh anak Prabu Darawati dikersake dening sinuhun Prabu Duryudana parandene nadyan kathah bapa iku ingkang dipun ngendikaken lerekipun namung badhe mboten purun dipun boyong wonten negari Ngastina. Terus ngantos dados paduta antawisipun ingkang ngeroko ing Sukalima kula kalih sinuhun Prabu Ndarawati. Wekasan kula mlajar saking Datuloyo ingkang wigatos namung samangke menawi ngantos kula lan panjenengan mboten saged boyong dhateng anak Prabu Ndarawati wonten negari Ngastina. Tan kula badhe nampi dukanipun anak Prabu Ngastina menika leres. Lajeng kersanipun Kakang Durna sak menika kados pundi? Dipun rudha paripeksa. Rudha paripeksa. Kurawa dipun ketapaken. Nek pancen Ratu Ndarawati ora gelem rawuh ana negara Ngastina, oh pripun carane? Rawe-rawe rantas malang-malang diputung. Dur, nun. Krungu dhewe to, Le. Kurawa tekan negara Ngamarta ora mung kewenak-enak kapenak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul. Nanging Kakang Penemban Durna wis paring dawuh yen to kowe kan ngrudha paripeksa rawuh anak Prabu Ndarawati marang negara ing Ngastina. Nek ngoten iki bakal dados peperangan. Wis cetha yen to bakal dadi peperangan, mula mangkato. Weh nggih. Mboten kedang klungsu-klungsu menawi nderek udu. Nuwun pamapunten lho Man, iki mboten nuwun sewu, mboten perkara wedi kula mboten. Anggen kula bidal wonten negari Ngamarta utawi kula meksa dhateng Kakang Prabu Ndarawati ya sak titahe mawon. Nek kira-kira iso ya diboyong, nek mboten ya aja meksa, ah mengko ndak malah wonten tibaning korban malah mboten mboten prayoga kedadosanipun. Iya, Dur, nggih. Yen to wis pancen kaya mengkono tu muli mangkat. Nok-non ya staken dawuh. Surtayu Karto Marmo Swatama aja wegah. Sapa wae sing ketok ngayomi marang Nata Ndarawati singkirna. Sinuwun Prabu Ndarawati kudu rawuh ana negara Ngastina. Dhiri ngestaken dawuh. Dhiri ngestaken dawuh paman. Dhiri ngestaken dawuh paman. Mangkata dina iki. Swatama mangkata. Karto Marmo Surtayu Dursatana kabeh wae para sata Kurawa ora wiji mbaka siji. Dur gempa Dursena. Kabeh wae klumpukna. Nek perlu aja maju mbaka siji. Ning maju amara. Dikeroyok negara Ngamarta. Yen maju mboko siji kok tak bisa menang lawan anak-anak Pandhawa sing bakal ngayomi marang Nata Ndarawati. Nah, yen maju bareng sepira kekuataning putra-putra Pandhawa? Nggih, ngestaken dawuh. Estokno dawing Kakang Prembar Durna. Nggih, nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dursasana. Oh,
sinayeng manggelung mintonaken. Mintonaken dewi kramanira kang kumitraning asta. Kang mitraning asta aneng asta. Setyaki, wonten timbalan. Gatotkaca, wonten timbalanmu. Antarja, wonten timbalan. Antasena, piye Pakde? Kowe tak klumpukake iki ing wigati aku wis entuk purba wasisaning bapakmu. Nggih. Setyaki, wonten timbalan. Ora kanyono-nyono negara Ngamarta kerawan Begawan Durna. Lho, Durna mriki. Iya, Setyaki. Wah. Panjenengan kok mboten paring dawuh. Menawi paring dawuh Durna dugi mriki. Marem ati kula. Kosek, urung ana perkarane kok wis marem iki ngopo? Kena-kena wae ning nganggo perkara. Dadi upama mengko kelakon dumadi apa-apa kuwi mesti ening perkarane iki kepenak nggone ngrampungi. Lho iki. Lah iki ening perkarane. Berkawisipun aku arep diboyong ning Ngastina. Lajeng Koko Prabu kersa ngono mboten? Ora. Durnane nesu. Iki metu njaba sajake tak sawang ngritake para wadya bala Kurawa. Setyaki, wonten dawuh. Ngundurke Kurawa sendika. Ngestaken dawuh. Nyuwun diparilah piye? Menawi Kurawa sampun mundur, durnanipun ketinggal parang dipun ajar. Piye Werkudara? Entuk, entuk aku sing entukke wis. Wah, caedan. Sing ditakoni aku. Kowe sing wangsulan. Lho, aku rak manajermu to, Pak. Entuk, Mak Cilik, entuk. Setyaki, wonten dawuh, Mas. Kena jen pancen Durna bapakku luput sakarmu. Nanging aja banget-banget kon mung ajar. Penda-penda aku weruh kowe ngajar Durna, le mung ajar sak kepenakmu dhewe. Ora nganggo rasa kamanungsan. Asi jeneng wong ajar wong nganggo rasa kamanungsan iki carane piye aku tak takon. Wis, nek ngantem wong terus, "Hih, kowe ngono ki?" Ha ya ora lara kok ya ben ngono kuwi kok ora. Entuk botol keprokke botol, entuk gendeng keprokke gendeng. Ana cara aku sah. Wah, wow, ngedan. Anake wong gemblung. Malah males ora. Werkudara karo Antasena iki nek gojek kok mesti kaya ngono kok. Mangkat kok. Lho iki ngestaken dawuh Gatotkaca Antarja. Awat-awatana makmu cilik. Lho iki ngestaken dawuh Paduka Prabu. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ong ong runanggono magawe gelari rawang wang ong kaget aku Setyaki, dasar para nyoto, Surtayu, ya. Ayo di Begawan Durna, ulungno tinimbangane tak obrak-abrik barisanmu. Lho, aja ngawur, gawar ngawur.
sing kudune tak rangket ki Ratu Ndrawati. Mung diboyong marang negara Ngastina wae kok ora kersa. Kok le bedak-bedake temen antaraning Ngamarta lan Ngastina. Rasa kakehan gurem tanpa guna. Kok ora pura kersa tedhak marang Praja Ngastina Surtayu. Kaya arep ngrudha peksa lawan Kanjeng Kakawu Prabu Ayu. Langka ana dhisik bathange Setyaki. Lho, wani anakku biyen wani saiki wani. Ora ana jamak lumraing Sencaki Wedi karo para Sata Kurawa. Babu baru babarwowo. Ora minggat untapke marang kayanganing Bathara Yama Dipati Maja Jangkah. Dibantangan ora dadi kondo jejundang Raden Setyaki kene markaning patimu maju Surtayu. Yeah.
Anggir. Gatot Kaca, Siwa Karta Marmo, monggo kula tri mundur, ora bakal mundur. Dai ngaten kula kedah wantun kalih panjenengan. Ah, kokan bebangal mati, ha. Swatama. Padhe Durmagati Anta Cina. Ya. Kaya apa aku sing tekan ing pati? Jelas aku. Ayo mundur nek kowe sing ora kepengin tekan ing pati, pengin urip mundur. Lah. Lah ijo, aku lah gelem mundur. Mundul boyong Koko Prabu Ndelowati. Koko Prabu lah gelem tak boyong ning negara Ngamarta. Lawe lawe lantas palang malang putung. Waduh. Ngecek banget iki. Ayo. Kaya aku sik sing ngantem. Manut. Ayo kowe gage. Mati jeneng aku, eh. Wah. Edan. Mati kowe. Pecah jajamu semplok kowe. Modal edan. Kowe anak apa ta kowe? Nyatane ora apa-apa nyomburine. Kelmo. Wangsul. Lah. Bali piye? Kurawa niku akeh kaya ngapa nek mungsuh anak-anak Pandhawa? Mungsuh wong-wong Pandhawa mboten ajeng menang. Ketemu sapa kowe? Iye, Pinanggih Setyaki. Setyaki sajaipun nesu, nesuwe banget. Mripate abang. Mendem kok, mboten man. Nesu Setyaki niku mboten tahu ngombe minuman keras ini buatan lato nersu lo ditantang langkau no badang istiaki gue ketemu karukan jengkok Prabu pecah jamu panggau tayo nih diadi man aku ya pernah gak nge gue ketok mulai mau terampil neng pisanan nge gue iso ngantem Setyaki aku ngegumun bila surtayu kayak meguru nanti ya kok terampil ra jamak-jamak karo senjake kok nganti iso ngantem ki nek ora wong ampuh. Nggih ming pisan niku. Bar niku sampean pirsa dhewe, kula diajar. Senjake kula jotos mboten dirasake. Kula nyaut tumbak, sing nguncalke tumbak sinten, Man? Aku. Nek nguncalke niku pas tangan kula ora pas cengel. Pancen tak sengaja. Kena cengelmu to, genging.
untung ming alon dadi ming tatu sidik kula tumbak ngiwa endonengen kula tumbak nengen endo ngiwa Setyaki obo karo prajurit mburi duncali godo candak saut sabut ke tumbak kula cleng suarane kemenclang meletik metu genine mboten suwe tumbak kula disuntreng kali Setyaki di apa? Disuntreng disendal ngono lho disendal karo Setyaki mencelat munggah godo mampir teng sirah pruk ngonen kula mendelik meripat kula pindahnya goncengel dius gebuk ngonrai prol rumah sakit pun diman? Ada ajeng periksa meripat kula nggo nyawang nopo-nopo kok luru niki wae kula jangon karo sampean kula nyawang sampean kaya kirik prek kartom anusur tayu kene karo aku jan ketok kaya ndem-deman pejah kula man mungsuhmu ya Setyaki pun ganti sapa Giatut kanca kula wanek-wanek kula antem boten apa-apa kula didak sikil kula megap-megap sikut rai kula rasane kaya arep semabut bar niku kula dipolong ganteng dheweke nyaut kula nyamber ora kena tak ece sambar bathuk kula mek ngenten iki man ngenten iki kula wis kalah gumun gak aku ya Kartomarmo iki makne gedhe kok kalah karo anake lho kok iki akeh men to sing maju inggih man mungsuhmu Antarja minganggo tangan siji isin kula man suwanto meneh anak pendhita ampuh kok mung di tangan siji karo Antarja asem Senjati dudu ketemu Gatotkaca salah Antarja luput ayo bedain coba man orang ngerti Antarjana kalau ketemu Antarjana ini kus hati kula wis telatapan mesti modal kula ning kula wanek-wanek kula antem diel-diel ra popo dhewe bali kula antem gencengel diel-diel gak popo dugang cangkem kula man cangkemmu nggo diel wonten kula telatapan nganti bengok sloban wah dibampet ngangge sikil cangkem kula sluk legi oh untuk tino bal gawe ketapi nama gue nara ngerti aku ngeletak canda awak kula cok buanteng cok lemah duel kontal nganti tekan gen kempul oh niko kalah mundul ayo Antarjana bayi wingi sore kowe makne gedhe nek cara aku isin kula kok biasa man ijin apa nggo ijin nyatane kalah kok ijin ala yo mundul mangane modal. Mbok yo wis niku wae Kakang Mas Dursasana wis paling dawuh to sak titahe ulacan dadak ngongso-ngongso nek lah iso yo wis. Klungsu-klungsu nek melu udu. Aku lho pun maju pun udu. Mung Antarjana ya Pak Sae. Ora sembalangan lho mung Antarjana niku. Ulah saben wong wani man. Lah sampeyan sing tuwae lawani kok. Muni wani ngono tak undangke wonge. Muni yo. Ora perang kok. Ora perang mung isane ming ngakon. Ming dawuh paitan cangkem wae iso. Wedhus tenan. Wong tuwae dicangkem-cangkemke. Sapa sing arep maju? Dur, Nun. Adimu sing isih sapa? Lho wae, kulo tundang makmu cilik. Sapa, Mas? Makmu cilik. Pati Sengkuni. Beruanan. Maju ora le. Mungsuhe. Senjaki ana. Gatotkaca ana, Antarjana, Antasena ya ana. Arep milih sapa? Waduh. Abot kafe man. Terus pon sekecake kula dateng niki mawon. Ora maju. Nek kula maju sing kiper sapa? Suara sama maju wit cit wis aku malah mangkel aku krungu suaramu cit. Lha mulane niku pun ora rasa maju. Dur, nun. Ayo maju le. Kowe sing gedhe dhewe kok. Wah, nggih.
ning sak madya mawon lho nek kalah ya mundur ora usah dipeksa gawe lega Kakang Penemban Durna Seno Pak Ditur Sosono ya. Bapakmu wis gila karo aku. Apa meneh kowe ming cendenge? Ayo, kowe ngejak apa? Sing tuwa wedi karo sampeyan ning sing enom durung karoan kalah lho, Di. Ana tembungan giri lusi jalma tan kena kiniro. Ayo, jajal wae piye? Nek bapak kalah monggo, ning anake emok nek kon kalah karo Pak Ditur Sosono. Atau nek dinyek wong sak kewagon aku. Dosino kok kalah karo Drusasana. Wani karo wadhemu sing tak wedeni apamu. Ora minggat candhak sirahmu tak gedruke nang lemah pecah dadi loro. Ora minggat candhak sirahmu. Gedruke nang lemah mencothok utekmu. Waduh. Kok luwih medeni kowe. Ayo wong sumbar iki pokoke ngedonke mungsu. Yo sing dadi nyatane. Oke, ayo jajal-jajalan. Yo. Yeah.
Ayo, wedi marep tak mungkur, ayo. Antemo lekane atiku. Wewe, ngono. Bocan, apa senajan? Wong edan, wong gemblung. Aduh, iki piye iki menungso kok diceblokke nang lemah. Kapora we. Rumangsamu menangan apa piye anggere diantem ra wong banteng. Aja tocos ngene iki sing ngrasake mangkel ra jamak-jamak. Ngantem banter kuwi paksa jamak-jamak kok ming dibanteng-teng. Ayo, modar kowe ning ngono. Aduh, iki ra iso metu aku. Wis ben ngono wae rasa metu malah suwe kok. Ane cucuk kok ya. Heh, ontosina iki dicabut. Heh. Dicabut piye? Rasa dicabut ku ucul dhewe. Oh, edan, wong edan, wong edan. Muan. Pamuan. Cara kuno banget lek kowe ngundang. Pamuan. Kenang apa, Dur? Cebloke Antasena. Man, piye? Dicabut, Man. Ming cabute dadak sambatan. Lah nyatane kaya ngoten iki, Man. Wis meneng kok. Aja ubah kowe, nggih. Ngene apa iki? Rajake jero tenan iki to. Tak angkat obahe ora. Diogak-ogak sik, Man. Men kaya entheng. Niki ndase tok sing obah. Jero anteng. Lah ora rumangsake. Ora ati enak niki ora. Ora rampung-rampung. Dirangkate sing ngene. Kowe iki wong tuwa apa bocah, Mbah? Heh. Nek ngono tanduran dulumah kae sing rusak kowe. Ngerti lagi diceblok kowe urung disirami barang kok dijabuti. So nek tukul nek awoh tak kei. Oh iya ya. Lah iya kok ndak dijabuti. So nek gedhe nek wis awoh kowe njaluk tak wenehi ora usah dijabuti. Oh ya wis. Dir nun. Ora entuk ron sing duwe. Wis nang kono wae ben tukul. Ku anggere ten dijabuti tak ajar. Cebloke wong tuwa. Mangkean. Piye le? Aduh, dilongo wae. Mutar kula wani ning tengah dalan ki mongko nggih. Waduh. Seko wetan kok ana gerobak. Man! Man, ngusikik to tak stope. Ora usah kuwatir. Ngono iki kok bingung lho. Wah, ketlites silah kula wani. Kakang Durna. Pripun, Mas? Mang mriki. Terus sasana kaya napa? Niki diceblok ya Antasena, Kelkasa. Awi dadi usung bareng-bareng. Wah, wis ora mati duka mana? Enggak, enggak. Wah, wis. Ngati-ati ya, Mas. Sing kudu sing kuat. Pokoke kudu nyawiji kekuatane nggih. Nek mboten nyawi. Rada. Aduh. Kok pedes ten iki? Dek Pate. Pripun? Sampeyan salah li nyekel rambut. Niku dudu rambuté Dursasana. Oh, lah mula kok cendhek. Cendhek-cendhek ora. Oh, lho. Suwun, Mas. Suwun bapak pun mundur. Kalah pun boten sapripun pripun. Aduh, pripun iki Kakang Duna? Nanti gangkar wikar kulo sing didukani kulo tak adu arep karo apa antara wakil Senjaki aku njaluk kanthi banget. Boyo mulung atimu Senjaki, sagedakan iki wae, sagedakan iki wae ora usah dadak werna-werna. Aku ana ono wektu tak adu arep karo anak Prabu Ndarawati. Aku tak rembugan sing ape-ape Setyaki, aja kowe aja mepalangi Setyaki, aja mepalangi. Upama sak sengit-sengitmu karo aku, sak gething-gethingmu karo aku, nek ra kowe iki mesti ana rasa welas karo Begawan Durna to. Mergos
ujaring para pinter saolo-olo ning menungso iki sing ana apike, sak api-api menungso iki mesti katabetan rasa ala, kuwi mesti enek. Kula najan kowe sengit karo aku, ning medine kowe ana rasa welas karo aku Setyaki. Aku tak ketemu karo Rata Ndara. Waduh! Masih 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 Rawis dibeling ngaruh wawireng toh ora kena ngajar Bengawan Durna arep kok digoyong ngopo iki eyangku. Aku elek-elek karo sampeyan. Dasare apa Mak Cilik ngajar karo Bengawan Durna? Sengit. Lah, ming perkara sengit kok ngajar? Yen yaki Antasena. Piye, Mbah? Aku minta tolong ya Antasena. Ya wis tenang wae Simbah ora usah dadak wedi. Oh, bodhoku ngger, ya mengko sing padha karo bapakmu syukur-syukur. Syukur kowe gelem nulungi karo aku ya Antasena. Heeh. Wis Mak Cilik mundur, mboten. Mundur, mboten durung tutup ning ajar Durna. Iki mbahku Mak Cilik. Ora peduli iki mbahmu apa dudu. Lho, kok ngono? Mak Cilik kok dadi kaya ngono karo aku? Mergane sampeyan ngewangi karo Bengawan Durna, sapa sing ngewangi karo Bengawan Durna? Mungsuhe Setyaki. Lho. Wani karo Antasena sing tak wedeni apamu. Terus Antasena terus. Nek ora diwaneni tuman wae Setyaki iki. Oh, konjur sak penake dhewe anggap aku iki apa aku iki digulung-gulung sampe nek kaya gawe martabak. Dijanake dijanake. Oh, wis. Mak Cilik kudu duwe rasa welas asih. Mak Cilik kudu duwe rasa tresna. Kula sampun mboten gadhah raos tresna. Kula sampun mboten gadhah raos welas asih kalian Bengawan Durna. Iki mbahku lho, Le. Ora perdulu kuwi mbahmu apa sapa. Sing kira-kira aku ra seneng tak jotosi. Wo lah nek ngono. Salin perkara karo Antasena. Lho, nek pancen sampean ngewangi karo mbahmu ayo. Bocah wingi sore wani karo wong tuwa, sepiro banggamu dijajal anak Werkudara karo Setyaki menang sapa wae lah kene markaning batimu bangga tayone. Rekake arep purun. Oh, sengkune pancen celeng tenan. Berarti kena diajar sampe nek dhewe konjur dikarat sampe. Oh, dhewe pancen dunduri mawon. Lamun kaeksi ayahan dilat dilato bumi saya dangu sumunusang bangarko katung semua belak tanam kering abangnya semua jenar kapra bapak nari sang bang basonto tanam tepuk kato mijo oroyo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pujuin gunung kedemulan gendanu kasih ring prabahan cono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego. Tanpa tawis dan muselain gak lo dasih dan rasaku poyo bugo garap tegal sawai anglo seluruh tarma pedut disinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune anggiring rojo kayane samane honopi rembakan somoro wangi sanggi bangarko soyo dangu soyo inggil katur senar jagad puskaton melok dwinging kebat papat lor gidul witan kulon Sunar jagat kang samrebut yodo, rebut tejo, rebut kekuwung parandene tatan madani, kekuwunging projo ing astina.
ya Wrajengguru Sanggulo ya Liman Benawi ya Winatan Wrajeng Gajahhoyo Pramila kondang negari ingkang panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi kemah Aripah Karto Toto Turaharjo dasar negara gedhe bore padang jagat di dhuwur kukusé turto adoh kuncarané turto kasusreng monco brojo lah sinten to wau ing astu besarané ngadil brojing astuna warangrut sapa dosa namaning sanoto dosa raning 10 nama mestani jejuluk sanoto prabu Duryudana ya prabu Suyudana ya prabu Joko Pitono ya sang Jaya Pitono ya Gendari Suto ya Dastratmojo ya sang Tri Pamangsa ya Kuroendro ya sang Gurupati ya sang Noto Prabu Gondoryo Noto lamun alendro guneng agunatan ngendak menaring jalmo luhur datanung kulung gilandepan kasoring sesami iyento ginung yawirain jajahan luhuring keprabun sadale mangketan opedote pinunggal kangkawi carito perisa jurusan Noto kepana mestinggil naturo tulanggah dampar kambilal bintingan cono binadek sesukyo no warokno lelemek badbut permadani sinebaran sari kongas menuntut ditulis cepat kasturi denanap sanggaring probyodo manggung ketanggung Joko Paloro ingang sami ngambil upacaran ing keprabun banyak daleng sawung galing kacu hasti panggo kang samurukmo kinobutan naring manyuro kanan kiring kongas gandaring sang Noto pindo prayangan blabar duking pangulaan tembene kang wening ngostono sipat kamanungsani kaya sang iwang Bathara Kuwera diwaning kesugihan ing Jawata binayang bayang sanganing hapsoro hapsari saking kasuwargan kawis tinggal kepak ander sangganing kula nayaka ngiwaporo kawula begambir mlebar yayah samudra datan wetepi miwah sangganing puranungan utungguling projeng astina ingkang sampun keparang nyerpepeh nyerpepeh pindha soto matarangan suku janggut tekan dodo mabukuh susilastawa mereka tawarnane sang ninya mantri muka palsaning projo adedalem ing palasa jenar rekina patih Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Tri Gantalpati patih Harya Sengkuni mengeraken nuju marang para projeng astina panduta ing suku lima ya ing suku panca peparap dah nyewang Drona ya sang Kumbayana miwah datan kantun pamungkasing paseban kadang nutus satring tirta tinaladen Harya Kartamarma pingwinging ngandher mlebar sanggane ngung samyong gantung sibo jejel riyel rapet pepet bibit prasasat atau pandengkul parandining mangke katingal didemat janing pasewakan agung kasarurawi punoto agung ing Mandura sanoto Prabu Baladewa riwesnya minggah datuloyo gelenggah jajar lawan sang buminoto ing astina Prabu Duryudana kacarito ing mangke sanoto Prabu Duryudana nampi pasiwitanipun alindra ing awu-awu langit ingkang jejuluk sang Noto Prabu Manik Maninten ugi wis kepareng lenggah madaning Datulya Projeng Astina dadi tambuh-tambuh sutaning galih sangge ingkang samyang gantung sebo parandiring mangke sanoto ing Astina Prabu Duryudana dereng kepareng amedhar pangandikan dadak sakole mangke kawesti ngabendi munya mangungkung mbah Maryam Pusaka ing Astina mangambal-ambaling antariksa kinarya pratandha bilih sanoto amedhar pangandikan kumangru jeling pangan ke Sanoto Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan Lung ramyang ningkang sasongko kumenyar
Sretinan ning pasewakan pusana maneka warna Sweteng Odyono Miang Panjra Sarwarokmo Manik Nara Narawata Banyo kang su merat kenyaring teco sisiring tadi oong wimbo kekanda amre Tiuping maruto
maruto mando saparan mangambar kongas kong langleng kati nengkang awan sopo sopo kang astina samantara tekeng tegal kurunaryo yo kresna laku sireng prasuramo miangkan wacanaka yo tegal wi lure melu karyo sang bupati sang bupati sumono mati luwi ono sasmintaning sun jagat wasisaning ubodoro paman paman bloso jenar ayo ndadekake kakiat pakriro si paman mariro biji wenten ngajengan maniro paman pati haryo sengguni kawula onok non kira anak prabu sakalangkung gurawalan panambinipun ing abdi kepatihan sareng tampi timbalanipun paduka anak prabu ing ngestina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitir acaruk maras nanging sarep wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggir wonten sabda pangandika paduka anak prabu ingkang bapa ing kepatihan remugian nyadong dawuh timbalan paduka anak prabu ing ngestina nggir anak prabu Duryudana paman loso jenar nggih kadiparan hanggir si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negari Ngastina mula diagi aturna marang manira samendhang aja nganti ingkang karempit paman mloso jenar nyawa-nyawa jimat kula nggih anak prabu sesembahan kula
menawi paduka ndangu bab tata raketing praja sadaya mboten badhe nguci wani. Para kawula sami sayek seka kaptiya karo luguring nusa bangsa tuwinegari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen ulah gridane ngaprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu Ngastina. Inging bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nonton. Dadosaken suka marwata sutra sing manah. Ora liwat bakalan ingkang utama tindakno selawase lan prayogakno anggresi paman ngadeng ngarsaning maniro paman Loso Jenar. Kawula nonton inggih ngger anak Prabu sampun boten kirang prayogi. Namung kepareng kula ngaturaken sembah. Sumungkeming pangabektinipun ing abdi ing kepatihan kunjuk sanda pepodo paduka anak Prabu Ngastina. Kula tampi dawah sami-sami paman Loso Jenar. Mugi kasekake sakno langkung minangkin jengandika lenggah paman Haryo Sengkuni. Kawula nokno ngestu padha dawuh paduka anak Prabu Ngastina. Bawa Durna. Bobeng Sukalima. Winanto ing Karaharjan rawuh paduka Bobeng Sukalima wonten pendhapi negari Ngastina. Bapa Penemban Durna, bapa ing Saka Lima. Oh, astaka Swalasena bertapa, swaru gimbal, sumaranti, hawela, hawela. Lha nuwun inggih, Nger. Tansah pinanganing kawidadan. Nering sambi kula sowanipun ing bapa ing Saka Lima mangya widodane sekala sowan kula durga mendhak kala sirna. Namung kemareng kula ngaturaken pundi astawanipun ing bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina, Nger, anak Prabu Duryudana. Kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah bapa Penemban Durna. Kula naknan sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing Saka Lima dinten sak mangke wonten ing praja Ngastina nggir anak Prabu Duryudana semban kula nggir apa dene sira Dimas Kartomarmo prayogakno nggone si adi ngadhep ngarsaning pun kakang Dimas Kartomarmo. Lho iya diweci sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayipun Kartomarmo. Namun dirilan sak samunipun keparang lung haturakan sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sanda pepodo paduka Gusti kula sang noto wis datumpo siat diatur pangabekti kelawan pun kakang kula liwat pangestune pun kakang tampa nono kula pun dinggo jimat paripin dayan ning kasantosan lantatan sangganing pura kadang-kadang ingsun kurawa kang padha gantung sibo apa dene nayaka lan kawula aja ngantun ning padha saur manuk jeneng maniro nanti hamba barake wigati ning pasewakan Kartomarmo menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhinggo jimat Koko Prabu. Koko Prabu semban kula ing Ngastina Koko Prabu Duryudana. Nun mangke Koko Prabu Baladewa sarawu paduka Koko Prabu ingkang rayi Ngastina ngaturaken pasegan punakrami kunjuk sandhep putra paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasesaning Bathara Wayah Bathara jagat Pati Indra Jala Dewaku yai tansah winantu ing suka Basuki sowanipun ing Raka ing Mandura saha asung pambagenipun yai sampun kula tampi agarya bombong birawaning manahipun ing Raka ing Mandura. Namung kepareng ingkang Raka ngaturaken pundi astawanipun ingkang Raka ing Mandura kunjuk ngerso paduka Yayi Prabu kadangipun kakang Yayi Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos sing manah amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah kawula nokno nggih sampun mboten kirang mlegi wiswanipun ingkang Raka ing Mandura iwa kakang Prabu manik maninten kaprayogakno anggen jengandika lenggah dinten sak mangke sampun kathah para priyagung pinisepuh negari Ngastina ingkang hanjenengi madyaning Datulaya lan dinten samangke wekdal ingkang prayogi kula nanti ambabaraken menggah menapa to sababipun dene jengandika kakang Prabu lenggah wonten negari Ngastina. Yayi namung gederek kersa maduka Yayi Prabu Ngastina sumangga anggenipun murba masesa dhateng kawontenanipun ingkang Raka pun manik maninten kasekjanan anggen jengandika lenggah kawula nok-nok-nok sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing Raka pun manik maninten. Paman Haryo wonten timbalan ing ngadhawu nggih Koko Prabu Baladewa wonten timbalan Yayi iwah bapa Penemban Durna kula wonten maring ngadhawu nggih
sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono Koko Prabu. Dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh Paduka wonten negari Ngastina. Monggo nyatanipun menika sanes dinten pasewakan. Nanging sabab menapa to dene ingkang rayi wantun hang rawuhaken dhateng jengandika Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Baladewa. Yayi, wonten timbalan. Tuwuh tandha pitaken sak lebeti manahipun ing ngoroko ing Mandura. Nyatanipun dinten sak mangke menika sanes dinten pasewakan ewadene kula nampi nawala ingkang suraosipun nawala menika kala wau ngandhap piyambak tapak astanipun Paduka Yayi Prabu Ngastina. Wonten titik kelenggan sak mangke ngoroko katimbalan sowan wonten negari Ngastina. Yayi, kados kula gelak lampah kula daya-daya prapta negari Ngastina pengajaping manah. Tanono lian kejawi namung kepingin sanget nyadong dawuh timbalanipun Paduka Yayi Prabu Ngastina. Gandeng samangke ingkang roko sampun kemarang sowan. Tumuntun badhe wonten pirembagan menapa? Ingkang roko ing Mandura nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama Paduka Yayi Prabu Ngastina. Semanten ugi kula nggir. Nadyan bebasan timun wungkuk jaga imbuh namung nyatanipun kula menika minangka dados pepatih negari Ngastina. Awon menapa menawi kula tumunten nyadong timbalanipun Paduka anak Prabu Ngastina dene dinten sak mangke katimbalan sowan menapa kula kadhawuhan beto barang ingkang awrat tuwin mlampah ingkang tebih ingkang bapa ing kepatihan boten badhe suwala mastuti sabda utama Paduka anak Prabu Ngastina nggir semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggir wonten menapa dene Paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benek lan adat ingkang sampun menawi wonten bot repoting penggalih mboten kitang sekedhik aturipun ingkang bapa ing Sukalima mangke sageta dados cecolok obor penggalih Paduka anak Prabu. Tumuntun nambah barana ingkang sejati dhateng ing bapa ing Sukalima. Kula nedya ngangruhaken jangga nglingaken karna sumadya ngejung gumbul ingkang ruwet penggalih Paduka anak Prabu Ngastina nggir ingkang bapa ing Sukalima cemadhong dawuh timbalan Paduka anak Prabu Ngastina. Anak Prabu Duryudana. Hendra ingkang muswita rum tasiliring samirana mrih om sekar gadung oh ngas gandanyo oh in maweh raras ernaning Triyo Om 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 Koko Prabu, Paman Haryo, Bapa Durna. Wonten timbalan Yayi? Inggih wonten dawuh nggih. Lha wonten timbalan ngadawuh nggih. Dinten samangke wekdal ingkang prayogi. Kula menawi ambabaraken menapa ing sampun kelampah wonten negari Ngastina. Wondene ing badhe kula rembak madaning pahaman datul negari Ngastina menika wonten kalih perkawis. Ing setunggal. Mugi andhatosna ing kawuningan. Tigang dinten kepengker. Kula nampi sowanipun inggih menika pun Prabu Manik Maninten piyambakipun Alindra saking negari ngawu-awu langit tlatah sabrang. Anggenipun cecikelu wonten madyaning negari Ngastina tumunten saged sak pejagung kelawan ingkang rayi Ngastina pun Duryudana. Menapa dados sedyanipun Prabu Manik Maninten boten sanes kejawi namung kepengin sambet memitran
kalian Duryudana sak kadang-kadean. Ngemudi bilih nyatanipun nadyan kiwa tengen tuwin serati seratinipun Duryudana menika. Kula anggep dereng saged hanjagi miwah. Dereng saged hanjagi dhateng Karalindran tuwin kawibawanipun Duryudana. Tumunten Prabu Manikmalinten menika kula tampi anggenipun suwita wonten garing Hastina. Malah sampun kula nugraha utawi kula kaparing utawi kula paringaken wujudipun pangkat inggih menika kadang werda kula anggep minangka kadang sepuhipun Duryudana. Menapa ta sababipun dene kula wantun mekaten krana sampun kawiyos pengdalipun Prabu Manikmalinten sak mangke badhe anjagi kanalindranipun ingkang rayipun Duryudana. Miwah sak mangke piyambakipun ingkang sagah minangka cagak tuwak kanalindranipun ingkang putra inggih ingkang rayipun Duryudana. Mila tumuntun kula tampi pasuwitanipun Prabu Manikmalinten mriki ingkang angka setunggal. Dhereng salajengipun boten sanes kejawi namung lelampahan ingkang sampun nglampah. Koko Prabu wonten dawuh Yai. Boten kanthi kanyono-nyono kula menika nampi nawala. Nampi nawala? Nggih, kasinggihan mekaten. Nawala saking negari, mboten saking negari. Utawi saking Nalindra. Nanging sareng kula suraos wonten salebeting tulis. Jebul nyatanipun nawala menika dipun kintun saking anak-anak kula piyambak inggih menika lancur-lancur Pandhawa ingkang sampun sami mesanggrah wonten ing Tegal Kurusetra kapandhikan dening anak kula pun wisanggeni. Wisanggeni atur nawala dhateng Paduka Yai Prabu Kestina kasinggihan mekaten. Pundene suraosipun nawala menika kala wau sanget dadosaken kodeng raos ing manahipun ingkang rayi Ngastina. Suraos ing nawala menika kala wau wisanggeni nedhi anjabel negari Ngastina. Upami boten saged wetah nyuwun sepaliing negari Ngastina. Wangsul dhateng pangwaosipun para putra Pandhawa ing kapandhikan wisanggeni. Malah dinten sak mangke menika sampunipun janjekaken kalian wisanggeni anggenipun badhe sowan wonten negari Ngastina. Koko Prabu ngemuti dhateng kawontenanipun wisanggeni kados mekaten menika tumunten kumesar manahipun ingkang rayi Ngastina pun Duryudana. Jernyatanipun wisanggeni menika lare ndugal kewarisan. Nadyan piyambakipun menika ndugal kewarisan nanging kinayoman dening dewane, kinayoman dening para dewa. Luput senjata tawa. Tegesipun wisanggeni menika boten saketipun krenah cintrakanipun, tuwin boten saketipun jongko pejahipun. Ngemuti dhateng lampahing kados mekaten, kula gegawangan wonten ing padoning netra. Negari Ngastina menika badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa lumantar anak-anakipun Pandhawa ingkang kapandhikan wisanggeni. Ngemuti dhateng lampahing kados mekaten, Koko Prabu tumunten kuwatir raos sing manah kula kedah kados pundi lan menapa ing kedah kula lampahi supados sak mangke wisanggeni menika saged anampi dhateng pirembagan ingkang sampun dipun serat madaning nawala menika kala wau. Kula aturi madhangaken dhateng manahipun ingkang rayi Ngastina. Wah Prabu, lah dalah jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Ngara, Yayi. Menawi titul anak kula wisanggeni sampun atur nawala ingkang suraosipun badhe njabel negari Ngastina. Jernyatanipun wisanggeni menika nuwun sewu. Menika lare. Wisanggeni menika lare ingkang rumagang dewasa. Petanganipun dereng ganep. Mbok menawi ancas tujuanipun wisanggeni ingkang mekaten menika kala wau mboten tetarosan kalian para sepuhipun inggih menika para Pandhawa. Kula pitados menawi Yayi Prabu ngritakaken para wadyabala Kurawa lan Nalindra Nalindra ingkang sedaya mbantu dhateng Paduka Yayi Prabu Ngastina. Nadyan pinten-pinten haksa ini kathahing para raja Nerpati miwah para senopati kula pitados mboten wonten ingkang saged ngasoraken wisanggeni. Mboten wonten ingkang saged ngasoraken anak kula wisanggeni leres pangandika paduka. Jernadyan menika lare ndugal kewarisan nanging kinayoman dening dewa. Wisanggeni menika jalma pinilih. Menika wiji ingkang dipun pilih dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat ngemuti. Wisanggeni menika lairipun kemawon sampun dadosaken daredah wonten ing kayiwangan. Mila mboten napa mokal menawi wisanggeni menika sekti kalintang jayaning perang
pilih tanding bobot ing yuda bebasan ki natah mendhat jero menter. Kula pitados menawi piranganipun Kurawa nadyan kadang-kadang paduka menika sampun wirleg ngelmu jaya kawijayan ewadene mangke menawi ben ajeng kalian pun bisa geni tan wurunga badhe kukut jagatipun para sata Kurawa. Mila sampun ngantos sak mangke risak negari Ngastina wawit pukal gawinipun bisa geni dinten sak mangke kedah wonten srana supados sak mangke Wisanggeni saged mundur saking niatipun. Boko Prabu, kula sampun metang rinten pantaraning dalu. Parantene boten pinanggih kados pundi tembung tuwin menapa ing badhe kula aturaken dhateng pun Wisanggeni. Supados lari menika sak mangke trimah. Sampun ngantos anjabel negari Ngastina sak kukupanipun. Menapa Yayi Prabu boten paring dawuh? Bilih purnaning pendawalan Kurawa Benjang wonten lampahan ageng nggih menika sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Menika ing badhe kinarya pancatan namung kewala wonten madyaning Nawala sampun dipun serat. Seratanipun wonten madyaning Nawala kados pundi? Badhe anggih kemangsa gelak wanci dumadining Bratayuda. Nadyan dewa dereng ngudrataken ning Wisanggeni ing badhe ngudrataken tuwin badhe miwiti perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Sarana nyuwun wangsulipun negari Ngastina sak jajanipun Gusti Prabu jagat dewa batur ya jagat pangestu ngoro. Paman Arya wonten dawuh kados pundi paman? Nggih monggo klasa bantal digulungi mawon. Lho kok klasa bantal digulungi mawon pripun? Kula menika malah bingung sareng kula tampi timbalanipun anak Prabu Baladewa kula kadhawuhan paring dawuh utawi munjuk atur nyuwun sewu nggih. Kula menika nadyan sampun sepuh namung ketelasan pemanggih. Karena sareng ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Ngastina menika Wisanggeni ingkang badhe njabel negari Ngastina. Nggih. Nuwun sewu. Menawi anak Pandhawa sanesipun Wisanggeni kemawon kula kinten Kurawa wonten ingkang ngandhadhaki tuwin saged perang tanding kaliyan putra Pandhawa sanesipun nanging menawi Wisanggeni kula nuwun sewu lungguh. Kula menika nadyan patih, kula menika nadyan gesangipun sampun langkung lami tinimbang lari-lari menika. Ning tumrap kula, pendak-pendak kula menika mireng jeneng Wisanggeni kali Antasena menika ati kula tap-tapan. Ati kula menika mboten jenak nek ming krungu Gatotkaca Antarja Irawan lan sak sanes-sanesipun Sumitra menapa anak-anakipun Janaka ingkang kathahipun kados mekaten kula menika mboten kuwatir. Ning pendak-pendak ana tembung Wisanggeni, pendak-pendak ana tembung Antasena. Iya, kula menika mboten saged tilem lho nggih Restu. Sebabipun mboten ngantuk. Paman, wonten dawuh. Niki perembukan sing wigati. Sampeyan ampun sakabenake dhewe. Mangga, kula trindangu dhateng Kakang Durna. Mbok menawi Kakang Durna menika nggadahi pemanggih amargi Pandhawa menika siswanipun Kakang Penemban Durna. Langkung-langkung anak-anakipun Pandhawa menika ugi kalebet wayahipun Kakang Penemban Durna. Mbok menawi nggadahi pemanggih kados pundi sananipun supados Wisanggeni sampun ngantos sanjabel negari Ngastina sak kukupanipun menawi kelampahan jeng nyuwun pangapunten. Menika badhe kukut saestu Ngastina. Sinten to ingkang badhe wantun kalian Wisanggeni aja kok jamak lumrah ing titah sewantah. Nadyan dewa mudhun kemawon mboten badhe wantun elek-elek dhateng Wisanggeni. Leres pangendika paduka isih bocah wae wis gawe geger kayangan. Menapa malih namung sak tataning jalma wantah? Menapa mboten mangke badhe sungsang bawana bali kawontenan negari Ngastina nggih anak Prabu? Bodono. Wonten dawuh nggih. Bodono kula terus paring pangandikan. Supados sak mangke saged damel lejar penggaling Yai Prabu Duryudana. Wisanggeni badhe njabel negari Ngastina sak kukutanipun. Mulai saking manggipun Bapak Durna kados pundi? Dipun paringaken. Lho. Dipun paringaken dos pundi? Lho, menika margi ingkang langkung prayogi. Tinimbanipun mangke Wisanggeni menika lajeng tumuntun ngamuk wonten negari Ngastina awit. Negari dipun kekai dening anak Prabu Duryudana. Menawi cara kula setunggalipun mergi ngedatipun lampahi nggih menika nya Wisanggeni peng kabeh. Ngoten menika malah rampung. Nuwun sewu Kakang Durna. Iki-iki tembunge nek nganti Kurawa kalah anak Prabu Duryudana Ngastina direbut Wisanggeni coba to pikiren Kurawa satu arep mapan menyang endi anak Prabu Duryudana arep lenggah menyang endi. Oh lole lole iki ora lole lole
Iki kowe iki kon paring pangandikan. Dik Pantai, Durna iki nek arek omong kudu nganggo lole-lole. Semar kudu nganggo blegek-gek-gek. Kabeh iki saradane dhewe-dhewe. Oh iya. Ah iki ngene ya, Di. Pripun Kakang Durna? Nuwun sewu, Nger. Sawetawis kula badhe ngaturaken sekedhik kemawon supados sak mangke kinarya gegambaranipun Maduka anak Prabu Ngastina. Bodhono kados sundi. Panci kepara nyata. Mboten momokan menawi penggalih panjenengan menika kuwatir, penggalih panjenengan menika kuwatos. Krana ingkang badhe nyuwun negari menika mboten kok sak lama ing titah. Nanging menika lamakipun wisanggeni mongko kacarios. Wisanggeni menika kelanganipun Sang Hyang Asih Prana. Iye. Wisanggeni menika kelanganipun Sang Hyang Padawenang. Sinten ingkang badhe ngungkuli panguwasipun Sang Hyang Padawinenang? Kula piyambak nembe ngertos sak menika. Ah. Mila mboten momokan menawi penggalih panjenengan menika lajeng kuwatir. Pripun caranipun wisanggeni supados mendha? Pikajenganipun anggenipun badhe nyuwun negari Ngastina sak kukupanipun. Lah kuwi. Kuwi sing dadi kewajibaning Kakang Durna supaya iso ngendhakake wisanggeni aja nganti ngamuk ning negara Ngastina. Carane piye, Kakang Durna? Carane diijoli negara sing jembar lan bobot padha karo negara Ngastina. Menika nggih aturipun Kakang Premban Durna wonten madyaning nawala ingkang sampun kula paringaken wisanggeni. Piyambakipun boten purun nampi negari pundi kemawon amargi ancasipun wisanggeni. Wisanggeni menika ngrumaosi dados lare ingkang boten saged tata krama, boten saged unggah-ungguh. Monggo nyatanipun piyambakipun menika kepengin junjung derajate para Pandhawa. Nek anak Pandhawa sing padha ngerti tata krama, ngibarate kaya dene wis mikul durung mendem jero karo wong tuwa. Antasena lan wisanggeni menika ngraosaken dadi bocah sing ora ngerti tata krama. Ora iso mikul dhuwur mendhem jero karo derajate wong tuwa. Mila setunggalipun cara wisanggeni badhe misungsungaken negari menika dhateng para Pandhawa. Menika sampun dados pepuntoning tingkat wisanggeni. Mila kepareng boten kepareng kula kedah maringaken negari menika menawi boten dipun paringaken badhe dipun gepuk sarana peperangan. Oh, jagat Dewa Bathara jari lole-lole. Sik to Dik sampean menengo kok. Nggih, nggih, nggih. Dados wisanggeni sampun matur kados mekaten menika. Ih, kasinggihan mekaten. Oh, pancen bocah pinter tenan. Pancen bocah sing luwi marang sak papadaning anak-anak Pandhawa. Bodhono. Mboten dawuh. Sampeyan kudune ngerti. Sampeyan pendhita limpat, sampeyan pendhita pertitis. Wisanggeni menika upama ora kena dilekake sarana tembung sing aris, kudune dilekake karana kasar, upama nganti dadi peperangan. Kula nyuwun jauh kali sampeyan. Nggih pripun, Ger? Upama nganti dadi peperangan, keringkiane wisanggeni menika wonten pundi? Ah, menawi panjenengan tanglet babakan keringkian menika, wisanggeni menika keringkianipun mboten wonten. Mboten wonten. Mboten wonten. Keringkianipun wisanggeni menika mboten wonten. Najan Pandhawa menika mesti kaning para titah. Pandhawa menika jalma pinilih dening para dewa. Ning Pandhawa menika nggadahi keringkian, ning benten kan wisanggeni. Wisanggeni menika mboten nggadahi keringkian. Oh, ngaten. Nggih, nggih. Saya wisanggeni samangke sampun dipun pilih dados wakil rakyat menika nggih. Menika langkung bebayani lan kekiyatanipun ngedapi-dapi.